nang rika. Ya. Saka ngaring Meles Kecamatan Adimulya Kabupatene Kebumen. Bengi kiye Katimbalan nang ngaring Desa Sidamukti Kecamatan Kuarasan. Sidamukti Kecamatan Kuarasan. Nggih mapan nang ngaring Dukuh utawa Grumbul Tratas. Oh, Grumbul Tratas. Iya. Wis ping pindho nang papan kene ta? Ping pindho ya, Kang. Jane ping telu ning sing siji kuwi mau nang ngaring Dukuh Wajasari Kidul Dewek. Oh, dadi urutan. Iya. Kang ngaring Tratas, mengaring Wajasari terus mengaring Bumirja. Oh, kayak gue ya, Kang. Iya. Nang ndi sing penting dayani berkah. Amin. Ngatura pangabekti Maring sapa, Kang? pepundhenku ta. Bapak Kades Sukiman sarjana pendidikan utawi sing terkenal Bapak Kades Demang Pemborong. Tepuk tangan untuk Pak Kades. Luar biasa, Kang. Iya, 3 tahun berturut-turut ketemu karo nyong ta. Zaman tahun 2024 bulan Agustus, terus 2025 bulan September, terus iki 2026 Bulan apa? bulan Juni. Juni gue mangga kang anu apa jenengane? Kang mangga bulan Juni gue bulan kelahiranku anjay. Ulang tahun apa? Iya. Pira umure siki nyong nembe 14 tahun. 14 tahun ning tambahi 7 ta. Oh, berarti 7 ping 3. Ya. 21 tahun. Wis enggal bojo apa? Ya urung ta lah. Urung nyandak. Yang mbok wis nyandak. Terus kita Pimen, Kang? Bapak Ketua Panitia Bapak Awaludin Iwau ya wis kepanggih. Oh, mau ya wis ketemu. Iya. Terus Bapak RW Ramaku piye? Oh, Pak RW siapa? Pak RW Sakijan sing tindak nang ngaring buku Rigala Semana. Ge mau dadakan ta? Dadakan pimen? Jane wayangan nang ngaring kene kuwi bulane Agustus tanggale 22. Ning gandeng Desa Sidamukti kuwi desa sing sugih duit. Maju dadi tanggal 15 Juni 2026. Ya ora apa-apa. Esuk nang ngaring Kamulyan ya tanggal 15 Agustus. Bapak Kades Jimun Oh, Rama Jimun. ya nimbali dhewek sekanca rombongan. Oh, kaya kuwi ta main banget pokoke kan ta. Ya main ora patut. Mulane bersyukur karo sing gawe urip uga ngatur sungkem, Kang. Ngatur punden kula Bapak RW Suratman. Ugi Bapak RW Nurrohman lan jajaran panitia lan para perangkat-perangkat desa BPLD, LKMD, Ansip Banra, Tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuda Karang Taruna ta. langkung-langkung, Kang. Sapa? Warga masyarakat Desa Sidamukti Kecamatan Kuarasan sing wis padha nyengkuyung senajan nggih mbok menawa ya ora tarikan ning nyatane para warga kuwi mau yen resnani kelawan budayane, tresnani kelawan desane satemah Desa Sidamukti dadi papan kang baldatun thayyibatun warapun kafur. Amin. Allahumma Amin. Ugi tamu undangan punden kula Bapak Camat Kuarasan, Bapak Kapolsek Pak dan Ramil BPD sedaya mawon desa-desa sing teng Kuarasan lan Bapak Kades Kecamatan Kuarasan. Oh, Kades Kecamatan Kuarasan. Bapak Kades Taufik saka ngaring Serut. Oh, Pak Kades Taufik. Iya. Terus ana maning Bapak Kades Jimun. Terus ana maning saka ngaring Weton Irawu. Oh, Sekang Weton, Kang. Iya. Terus Sidodadi. Oh, Kades Sidodadi. Kades sing terkenal Kades Bujang ta. Biasane ya nyumbang lagu. Terus punden kula Bapak Agus dari Desa Meles.